Maklum sing arane ilat ora bebalu. Terus lambe kang ora bobong. Ah. Dadi mangkene. Ben. Sing arepan kaulan sapa? Nakoli. Iki. Wis mangkon arek ora? Ini tak bubrak-bubrak tu cakul, aku mau manas biri yang apa pak ku? Please, aduh, kita mah sugi putu. Oh, usaha ucapan jiwa cuplis, posia lahirannya lancar, ya si rulik ku. Waduh, kalau dedong abayawan bengino, kira-kira brojole gampang. Gampang ya pak. Barang anu sekin ku gampang. Gampang. Gue geropan di kue. Mane dewe ucapane kok. Hah? Dewe limone. Iyalah mon kok sia bayane brojol gampang arep tawur. Kun sing ngucap sapa sing mongkon? Judes karo wakalur. Nakruli ben enak. Nakruline iku monene iku duwe kandungane nak. Ya wak. Iya. Orang anu kaya emboke mini judes karo wakalur iku ning ati grengtes ya. Oh ya karuan wong karo anak. Nah, kos bocah engko besuk lahir. Nah, beli di operasi beli manjing rumah sakit. Iya bener. Wakalur dia ucap karo mini judes. Dia ucap. Nah, lamun lahirane normal bergojol, irane rusak beli lawange. Oto. Barak era normal ya wak. Alhamdulillah. Senajan nang api keng grimut baega. Enda sedelat. Lawang reyak. Mak rai re. Ah. Dadi sekian ni kalau dia ucape di lubarna. Dadi sekian kunjuk di lubarakan wacu please. Iya. Ning kene tawur. Nah, kon ning jambak kon tawur mana? Dah iya wak. Ari wong ngucap iku enteng kecape abot sanggane. Nah, lamun beli dilaksana kena bakal gepok ning badane. Oh. Sekian wis kelaksana arane siapa? Dedek Kaisar wis metu ning alam padang ya Nakruli. Iya ningan. Sekian ucapanane wong tuane wajudes mimi judes karo kalur wis kalur. Iya ya please. Kosia Nakruli lahiran si jabang nang Kaisar. Selamat. Selamat ditekan dioperasi. Iya. Arepan udarna kaul. Karo apa ku nawurna beras kuning karo receh 500-an. Ya pira ku budak lukar babar luar. Ya pira. Sekar kentar. Sekar. Sekar kentir. Sekar namane kembang. Kembang. Kenter kegawang angin. Angin. Kentrik kegawaning banyu. Budak lukar ini sekar kuning ya mene. Oh mene bubak luar. Kok beti sinuru. Babar luar. Lumayan. Ih, menang. Eh, kok pendi? Mendikana. Mana-mana. Jare 200.000. Oleh 2.000. Ih, setitik temen 200.000 ku please. Please. Nang. 200.000 ku setitik temen, goro tetemenan ku. Are mana-mana takon aku. Kasih buan panano Kang Jang. Cepet sing lubarna ku kaul ku. Yang koding. Wis lubar nakal kebiasaan mas saya ketewu ya. Bisa ketewu sing ngaulaken. Tapi mbur ning hari ini kacep mak umum pernah beli. Iya beli kena ku duaru saya ketewu. Irabine diloro. Lho ana. Diloro bisa. Irabine diloro je please. Kang Bane. Mboke Kaisar njaluk lagune diloro 200.000 lisan. 1000 perak men di duite ya. Bro enak. Aduh. Cek, aduh. Ditampan setan sange. Bisa beli ini wanem bang Eki. Hahaha, paling ngeden-ngeden. Aja palas wong tas ngetok kena bayi manok. Aduh pasti. Nah iya nih ya. Nangis batin. Aduh dilor ini nak Dewi tak ini. Wawane Kaisar. Alhamdulillah. Wawane Carsin. 200.000, 1000 perak. Mas Tajul. Mas Tajul, Mas Tajul. Bapaknya Brigit. Bapaknya Brigit, ayah Brigit, ayah Brigit. Mamanya Reva. Bapaknya Brigit. Wawa Tajul. Wawa Tajul, Wawa Tajul. Wawa Tajul.
terus apinya. Bergabung bareng Asma Production, anak Asma streaming. Okay. Wis. Bohong, mau.